Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para siswa, sugeng pepanggihan malih kalian kula Imam Abdul Aziz. Wonten ing kesempatan menika, kita badhe sinau aksara Jawa. Tentu para siswa sampun sami mangertos aksara Jawa menika Kados menapa? para siswa, aksara Jawa menika ugi dipun waksane utawa diarani aksara denta wyanjana. Nah, aksara denta wyanjana menika tegese urut-urutane aksara Jawa saka hak nganti aksara nga. Kang cacahe ana rongpuluh Hai dados aksara Den tauwiyan jana menika aksara Jawa ingkang cacahe ana rongpuluh lan TC woto utawa durung ana sandhangane nah menika wonten pasangane ugi wonten sebelah gawi menika aksara jawane wonten sebelah tengen menika pasangane saben aksara nggadahi pasangan setunggal setunggal dados pasangane aksara jawa ugo ana 20 Nah, aksara kang isih utuh iku utawa aksara dentawenjana kang tesih utuh menika uga diarani aksara legena, Tegese aksara kang isih wuda durung oleh sandangan. tene aksara kang katulis ing jejare utawa ing sisih temene iku diarani pasangan. Mm aksara kasebut sanajan tesih wutuh durung ana sandhangane ananging aksara nglegena menika sampun saget damel nulis tembung. Ananging tembung kang mboten wonten sandhangane utawa pasangane. Nah, upamane telodhone menika tembung kaca nah, utawa mata lawa mara rana lara mata. Nah, menika temung-tembung kang mboten wonten Sandhangane utawa pasangane sage dipun tulis ngagem asarangelegena. Para siswa kang nulis tembung utawa ukara menika mbotohake jenenenge sandangan supaya saged kang nulis, aksara ingkang boten wonten ing aksara nglegena Sandangan menika kaperang atau dipun bagi dados 3. Iku wonten sandangan swara, sandangan panyigeg, lan sandangan wiyanjana. Ingkang nomer setunggal yaiku sandangan swara. Sandangan suara menika cacahe wonten 5. Lah, sandangan suara menika nah, digunakake kanggo nemtokake swara a, i, u, e, o, dhasar swara vokal. Nah, aksara H, disandangi dadi He lang terusé Lajeng wonten eh uh, wujude sandangan suara menika nah menika wonten 10 suku, papat taling lan taling tarung. 10 nika wujude kados pet nanging alit manggone ana ing sak dhuwure aksarane munine i nah menika contone utawa tuladane ingkang cilik bunder cilik ing neng dhuwur tulisane iki sing diarani wulu lajeng suku suku nika kados aksara U, manggone ana ing sak ngisore aksarane unine u nika nah niki sing nang ngisor kaya aksara U, gandeng menika sing diarani suku lajeng wonten pepet pepet menika uh, kados wulu ananging gede nah unine e Wujude alas niki wonten contone menika nulisane ana ing sak ndhuure aksarane. Nah niki dipetake antaraning pepet lan wulu. Pepet menika manten gedhe, wulu alit utawa cilik. pepet menika unine e, oh, ampun playu kaliyan taling menawi taling menika unine e taling e pepet e taling e nah wujude kados niki manggone ana ing sa ngarepe, aksarane nah niki manggone ngarepe, aksarane e taling unine e lajeng taling tarung taling tarung menika unine o oh. manggone ana ing sangarepe lan sak mburine dadi absarane ana ing tengah-tengah tengah-tengah taling lan tarunge menika sandangan swara lajeng kang nomor 2 yaiku ana sandangan sigeg utawa paten iku sandangan Hai panyigep cacaya ana sekawan digunake kanggo nyigep utawa nemtokake aksara kang manddek utawa mati Nah wujude ana layar cecakmikian lan pangkon nah, layar nah, niki kanggo untuk unine r kanggo matane nah, aksara muni r manggone ana ing sak ndhuure aksara lajeng cecak menika unine ng wikyan wujude atos niki nah, niku unine h manggone ana ing sak mburi aksara Lajeng nah, sandangan wiyanjana sandangan wiyanjana ha nika wonten cakra cakra gret linggal panjeng la lan panjing wah wujude nah niki contone cakra niki anggone ana ing sak ngisore aksarane unine kra Cakra, cakra kra. Cakra keret wujude kalis iki meh padha kalau cakra ananging wujuke di keret. Unine dre kre dre. Ini pengkal. Pengkal wujude atos. Nah niki, niki. Nah, pengkal niki kangge matane aksara kang ana ing Akhir. tembung, kata utawa kalimat. Lajeng wonten panjing la unine. Nah niki contone. Ana nang ana ing sak ngisore huruf aksara la unine la. Lajeng ana pancingan. Wah. Wa. Ah ini wah. siswa so, para siswa sambune sinau aksara Jawa kangge ngecek sak keth napa daring ah coba para siswa gladhen nulis aksara Jawa ana ing buku dewi dewe, -dewe. Nah, coba ukara ukara atau kalimat kalimat iki ditulis gunake aksara jawa nah, Rini tuku roti, Arini ah, menyang pasar, kebo nusu gudel, bocah sekolah kudu sinau, ajar maca Jawa golong giling gilik Pernane abang putih wong jujur iku luhur Aku sida ulang tahun lan payung ora bisa megang. Coba ukara-ukura iki mangke dipun serat utawa ditulis nggunake aksara Jawa kanggo latihan para siswa. Para uh, Prosesor makatan, saking kula cekap semonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.